nang lemah Parihyangan ana raja sing seneng buru. Saben buru niku dikancani kirik sing pinter lan cerdik sing dijenengi Tumang. Tumang niku bisa ngomong kaya wong biasa. Sawijining dina raja niku buru ora oleh apa-apa. Nanging nang tengah alas niku raja niku nemu bayi wadon sing ayu pisan. Niku digawa bali maring kerajaan, didadekake anak angkat sing dijenengi Dayang Sumbi. Waktu terus mlaku. Dayang Sumbi tumbuh dadi gadis sing ayu pisan. Dayang Sumbi niku duwe kesenangan nenun nang omah panggung. Hasil tenunan Dayang Sumbi niku apik lan alus. Suatu ketika Dayang Sumbi lagi nenun nang omah panggunge. Dayang Sumbi ngerasa lemes lan pusing nganti ping kopang kaping nebak gigalake pintalan benang niku maring isor. Dayang Sumbi nganti kesel lan bersumpah seumpamane sing bisa balik ana benange nyong ari wadon arep tak dadekake sedulurku, ari lanang arep tak dadekake bojoku, jare Dayang Sumbi. Omongane Dayang Sumbi niku ternyata diroake si Tumang. Kirik sing pinter niku langsung jokokake pintalan benang sing gigal maring tempate Dayang Sumbi. Pas si Tumang teka, Dayang Sumbi kaget tenan. Gelem ora gelem, Dayang Sumbi kudu nepati janjine si Tumang dadi bojone. Sawise si Tumang dadi bojone Dayang Sumbi, akhire Dayang Sumbi meteng. Woro-woro niku gudul maring sang raja.